Masih bareng KPM Music yang akan menghibur para tamu hadirin yang berbahagia di siang hari ini, tentunya bareng Eva Tata Tata Busana Tata Kecantikan wedding organizer. Ya, ada AM Audio Sound System Horepnya Lumajang Jawa Timur. Ya Allah. Hati-hati di jalan keluarga dari Pakel. Semoga selamat sampai tujuan. Terima kasih atas kehadiran dan doa restunya buat kedua mempelai. Ayo mak, waya ayo gibes. Jaran ucul ya mantun iki. Musik
Sebelum jalan ucul Bapak Johan sama Ibu, monggo bisa bergabung bersama kami. Ya, monggo Bapak tuan rumah. Suatu penghormatan Bapak sama Ibu. Nggih lah Bapak Johan nggih. Marine Bu, marine biung. Tak siap nomberot sing menak marine wis. Masalah. Masalah wis. Wedi gedang gorengi gosong aku iki. Ndak prei nak goreng gedang full berot. Prei nak goreng gedang full berot wis. Niki Pak Johan sing pundi to Pak ngapunten? Itu niki sama Ibu. Monggo Pak, okay. Ibu. Pak. Wah. Duh lho niki Pak. Repot-repot kula mboten ta? Pak, transfer mawon mboten napa-napa. Lah kula pundi Bu? Ibu ngapunten nggih, minta waktunya dulu sebentar. Ini ada doa buat kedua mempelai, gimana doanya Pastinya Pak? ada dong. Lu wis mari jare. Aduh, lah masih donga bolak-balik lah napa to, Pak? Wah, lek kekerepen ndak mandi jare Mas. Donga sepisan ae jaga kaya. Pada iya kan Lagu ini apa Pak? Lagunya kerso napa niki Pak? Ndak kerso. Aduh. Pokoknya sing enak. Pokoknya Pak Johan. Oh sing enak berot. Berot Mas. Ngene iki sampai engkok berot tok. Kayak apa? Gulu pedot. Apa jari? Kerso. Gulu pedot. Ya kerso. Ayo Bu. Ya iki marine senengane ibu-ibu iki. Sikile. Jarat ngate ucul. Makanya aku tanggapan di botang. Tuku sepatu anyar. Nek dike berot tidak coplok. Oh rontok maju. Ya. Arane pasir kembang keli ono ing pikir urip ketemu awak langsung taksir geli mengan koyo kelang pikir itu apa rane kelugu disigari di poro dadi pitu saben dino isen sing bisa turu demen riko ngomong sing kawatu ya Pak goyang Pak. Kering bakar gendang campur sawi sampai kering uli isun mikiri gedang sopo sak jorong timbangan codot timbang urung alun gulune sing pedot Gedung sawi enake ora panlomo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja sajurung dipeneli dong sing percaya bener padha iki lha Pak jangan pulang dulu Eva medio kerkedese Watu hang diarani pasir watu kembang keli ono ing pinggir buru ketemu awak langsung naksir geli mengan koyo kelang pikir keloporane kelugu disigari di poro dadi pitu saben dino isen sing bisa turu demen riko ngomong sing kawatu iya
isun wikiri gedang sapa sak curung dipangan codot timbang urung alun gulune sing pedhot Godhong sawi enake ora pengopo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja sajurung diparenteli dong sing percaya bedan dodo iki timbang urung alun gulune sing pedhot dong sing percaya bedan dodo iki timbang urung alun gulune sing pedhot dong sing percaya bedan dodo iki Matur suwun Pak Johan beserta Bunda. Keluarga dari Pak Rohman, Andri, Bu Rohama, Bapak Man sama Mbok nggih. Bu Jumasi, Bu Bu Rohama, Rohama, Ibu Sunarti. Bu Sunarti Nggih maju sedaya terus Ibu tuan rumah. Niki permintaan dari Ibu tuan rumah nggih. Nggih. Monggo ini meramaikan hajatnya Ibu sama Bapak tuan rumah. Ya, yuk bergabung bersama. Napa lagune? Oh, Oke. berot pisan nggih. Siap, boten goyang. Oh, tutuk genge. Oh ya Allah, geng-gengan barang wong-wong Bu Sumani. ijet. Lah iya Pak Bu Sumani ini mau goyang. Nggih. Monggo Bu ni. Bu Senesi. Ibu sing niku sing kalungan anduk niku Bu sinten niku? Bu sinten niku? Mak sapa iki? Oh satu Oh koyo. iya, tiga bersaudara dulu. Nggih. Tiga saudara. Matur sembah nuwun. Dulu Boleh, pedhot Pak. boleh. Oh, kaya esitas Pak iki kesirep kaya iki. Ya wis ndak apa-apa. Bunda terima kasih. Mriki Dulu Bunda. pedhot Bu, berot maning. niki disuting langsung oleh Kurma besok masuk TV jam 12. Patroli. Nggih, do kene cedhek kula Pak, niki barang enak lho, Pak. Ye. Masa kan tidak joget Bu? Oh ya tidak usah isi Bu. Sekar Jatilan. Iya. Sekar Jadilan. Pimpinan Bapak Johan. Eva Budoyo. Oh iya. Ayo ger. Ayo. Hei. Awas. Awas, ayo ger, awas. Enak kali. Ayo. Masih bareng Eva Budoyo. Hei, ayo Bu, goyang didik Bu. Yo, dah. Sampai goyang tipis. Ngomong saudara. Iya Mas, sampai nyeting rodo-rodoan di situ. Ayo sini Pak. Dua Tuhan diarani pasir. Ya apa Pak? Keli ono ing pinggir. Ini. Rida tau awak langsung naksir. Keli mengan koyo kelangan pikir. Yo! Wet kelopo
isun mikiri ketang sopo sak curung dipangan codot timbang urung alung gulune sing pedot Godhong sawi enake ora ketemu ati iki kaya mongkang mriko gedang raja sajurung diparendeli sing percaya bedan dodo iki yo ayo Mas awas kayak dalam yer yo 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 ayo Pak ayo pak kecak no Pak padahal begini jadi ini iya Tuhan diarani pasir Tukang heli ono ing pinggir Lu ketemu awak langsung naksir Kelimengan koyo kelangan pikir Wet kelopo arane kelugu isi gari diporo dadi pitu saben dina bisa sing bisa turu demen riko ngomong sing gawatu nyopir iki Mas ayo Pak Pak ya joget, Pak joget Pak Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri gedang sopo sak curung dipangan codot timbang urung ngalun gulune sing pedot Godhong sawi enake urapan klopo ati iki kaya mung kanggo riko gedang raja sacurang diparadeli dong sing percaya bedan dodo iki bang urung ngalun gulune sing pedot dong sing percaya bedan dodo iki bang urung ngalun gulune sing pedot dong sing percaya bedan dodo iki pedot temen gulune sing nyanyi Oke. Oh, Bu Suni. Bae nambahi dengkule cek nek gak stroke oh jarene, iya wis ya Pak Allah. Pak temen ndi jare nambahi sampean Oh ndak Duh. wis. Oh. Makun Mbak Mbah Ti. Bae. Monggo bae. Wis wayahe tampil iki. Wong lawas wayahe Tampil. Tampil. Mantan iki Mbak nggih. Wis, Oh, wis. sabar. monggo monggo. Wis. Berot sih. Waduh. Waduh. Wis kalap.
sing apal maneh. Duh, keluar pesen kabila. Jar ini apa kok semok? Loh. Lah iku, oh lah iya percaya lah iku semok lah iki. Ayo Bu, apa maneh Bu? Apa maneh? Iya, apa meneh, Mas. Aduh, 50.000. Kayake njuk sosok iki. Ya enggak. Wis disiapno. Lah nggih, lagune napa niki, Mak? Waduh, Kicau Mania. Ayo dikeki Kicau Mania. Manu sing nak organ jerno. Aduh, ndak kober Bu. Ndak kober. Kerene. AM audio. Asik. Iya. Tak lolo nganggo jangkrik. Aku pamit gantang dek. Muga rezekine apik. Untuk para Kicau Mania masih bersama KPM Musik kerja bareng AM Audio. Kicau Mania, Kicau Mania, Kicau Mania. Burungku datang, semua senang. Burung berjuang, suara lantang. Burung berdendang di atas tiang. Lagu ku kondang, sing penting menang. Burungku gacor, wis mesti sekor. Burungku merci, rasa domeri. Burung menari, naikkan tensi. Angkatlah kopi, minat monggo japri. Kicau Mania, Kicau Mania, Kicau Mania, Kicau Mania. Burungku datang, semua senang. Burung berjuang, suara lantang. Burung berdendang di atas tiang. Lagu ku kondang, sing penting menang. Burungku gacor, wis mesti sekor. Burungku merci, rasa domeri. Burung menari, naikkan tensi. Angkatlah kopi, minat monggo japri. Kicau Mania, Kicau Mania, Kicau Mania, Kicau Mania. Gaspol dengak, di gaspol dengak. Manu ko siap nembak, poin kurang ke oyak. Rai sakliak-liak setelah rezeki tangga. Murai ku menang putra liat demo bodoh nyiba. Aku ragu lek usul, ora seneng usul. Yen bodoh ke bodoh aja
Kicau. Jan. Kicau. Kicauan ya. Kicau. Ayo, burungnya siapa yang danga katanya? Itu Burungnya kan sing organnya. danga. Tak kandani ndak kober Bu, ndak kober danga wis. Lagune Gelang Alit. Nggih. Banyuwangian berarti. Ayo Mak Siti ditunggu ini sama rekannya. Oh gak gelem Mak Siti ya Allah. Ndi Mak Siti Bu? Lah iko sing kudungan Nafi ku lho Mas, Mak Nafi Siti. iku sing kaya apa? Biru tuwek iku lho. Sing arep ibu-ibu sing ngadep ngidul iku ta. Lah iya sing ngadep ireng ngadep ireng. Mati. Ayo. Iko. Mati. Ditunggu Mak teman-temannya Mati. Oh pinggire Mbak Andri. Mati. Yo mari dah. Mak Siti durung. Ngono dah. Cene ndak gringgingen ngono lho. Lah nggih tombo kesel nih. Ndak wis. Mari Boyo nek cedak joget. loro-loron. Lagune napa niki Yu? Gelang Alit Yu. Jare mau anu apa jaranan? Apa? Jaranan jare. Lho jaran ucul marine mbek bapak iku. Jarane ucul sing tak cancang marine sih Bu. Marine lek wayahe tak culno ngono ceritane. Jaranan pokoknya jari. Oi, ho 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 ho. Awas, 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 awas. Lo. Eva Budoyo. Awas dir, awas. Bocah cilik pada dir. Yo. Wait. Terima kasih. Baranocol. Ayo Mbak, pemanasan nih Mbak. Pemanasan Mbak. Hey. Ayo. Eva Budoyo. Mimik dulu. Mimi sih. Iyo. Jaran ojo. Ayo joget to Bu, joget to. Was, oh iya. Ono paran jaluk mangan jaluk ngombe ring Awas. sukate ate kelelera ring kalung Awas. banyune make keretesan masih yo suka temas. Ayo Bu, ubeng Bu, ubeng Bu. Ayo Bu, ubeng pisan nakalan sampean. Ama sekali yang bisa ison sing bertuli.
Bu iya samlengan Bu. Karan Yo. ojo Iya pecute wis. Sambrang segera suarane ono paran jaluk mangan. Ayo Bu. Oh, jaluk dipecut iku. Ring tegyalan sukate bating keleleran ring dalumbya Goyang dewa mabuk. sukate bating keleleran masih yo suka emas isenese percaya banyu berlian pisan ison sing peduli anak What? isun kang ana umyah ya padha tangisan dikiri bapake kang uripe Aduh Bu. Aduh, jarane peok Bu. Job-joban piro Aduh. kene iki yo men. Job-joban piro iki Bu? Peok temenan jarane dengkles iki le wis. Ya Allah. Aduh. Ngene iki nyawer 5.000 rugi. Aduh. Sing rugi sapa Mas? Aku. Bu. Aduh. Ngombene ndarep es banyu tegan. Ngombene ndarep es banyu tegan. Kopi susu. Kopi susu. Susune diombe. Kopine diombe, susune jak turu. Aduh. Wis. Aduh, aja ditawani seprit nek penyanyi wedalang, Bu. Kok nemen-temen wong bodak iki Iya. ya. Sapa maneh Mas? Sapa maneh iki, Bu? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Mosok wis mari keceluk kabeh. Lah niki lho. Sing baju oh mari mau. Lah nggih lanang-lanange sinten niki, Bu? Wayahe gaspol ndangak iki. Ayo. Waduh, langsung ngombe Fanta. Ngombe Fanta, Pak. Jarane ngelak, Pak. Ngelak jarane, Pak. Lah nggih. Oh. Lah Goyang-goyang. nggih. Lah niki sinten niki namine, Pak? Niki, Pak. Niki, Pak, sinten niki, Pak? rasukan ireng niki, Pak. Pak, jenengan. Sinten namine? Mboten. Oh, jenenge Mbuh jere. Ndak ero. Nggih, sinten niki, Bu? Sinten, Bu? Pak Robi. Ayo, wayahe tampil Pak Robi. Bi. Monggo, Pak Bi. Kok asih Pak Robi lho. Asih sendeko. Dalam. Iki Pak Robi. Halo, salah lho. Salah wong. Oh, Mbak Mbak Robi. Robi. Oh, ala Pak. Langsung aduh, matur suwun. Pak Kubur. Pak Kubur. Jariku Pak Kubur. Oh iya nak joget pokoknya duit ae. Oh, mboten Lah, Pak. Bapak iki tawani bisa. Oh, nggih lho eman-eman lek wis sangu gak dijauhi. Pak, sampean mboten gabung riyen, Pak? Mboten wonten Mboten. arto alit-alit to, Nggih, Pak. Amal, Pak. Amal. Mboten enten arto alit-alit. Amal lah penyanyi. Lho gak iso Jawa kaya iki. Tade pese anu nih ya pese Keni. Aduh Keni. Tade. Tade pese Keni, Pak. Tade.
Ibu tak apa lah ibu ra. Pesena Jeraja. Oh, pesena Jeraja. Jeraja. Jeragen apa aja, Bu? Jeragan tebu. Oh, jeragen tebu. Nyawer lah, Pak. Iya. Iya lah, Maren. Setialah. Kon maren lober. Maren lober kok mulai. Lah iya. Pak, lagunya request apa tadi? Iya, Mbah. Sing nyaman. Mbah, lagunya apa tadi, Mbah? Dangdut, dungdat. Lagunya apa? Ya, request lagu apa? Tak usah joget lah, nyawer melolo. Jarang kepang pole, Bu. Pas kalap melolo. Kalap. Ndak enak lek ndak get Bu aku, Bu. Joget-get jare. Jarine Ibu joget-get. Lek aku lek ndak get-get ndak enak. Gak metu yo. Gak get-get gak metu yo. Enakan guet. Ngono, Bu. Iya. Jene kroso. Tadi Bapak siapa yang pakai baju hitam putih ini, Bu? Request lagu Bokong Semok katanya. Ndak apa-apa dibayari kok. Boleh nyanyi dewe gak usah bayar wis. Gak usah bayar nyanyi dewe. Ayo. Ayo. Ayo Mbak Kenny. Loh, ayo Mas. Semok semok semok. Anggur anggur anggur. Cucu. Semok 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 semok. Semok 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 semok. Anggur. Cucu. Keperko masing amplang walam. Goyangin baik. Aduh, suali melorot, Mbak. Terima kasih. Sudah, Pak. Oke, terima kasih. Sebiru belum? Oh, sebiru belum. Iyo. Bokong semok, semok. Bokong semok, semok. Sagel yang nganggo cucu. Bokong semok, Bokong semok. Rambut digelung, digelung. Miring sopo piye? Keperko masing amplang melongo. Ala bokong semok.
Emok semok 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 rambut disanggen sanggen sanggen yo nganggo cucu pokok semok Emok semok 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 rambut digelem gelem gelem digelem Gelem mereng sapa pialain keperko mesti ngomong melongo mulai wis rek duit wis entek ayo mulai jadi jare sopo? kari 50.000 Lah yo iya. Bang eman-eman dono kancane ning sae Menengane gek esuk nek kidul. Menengane gek esuk nek kidul kene. iya aduh lah yo ndak pamit langsung balik ngibrit iki engko aku ndak balik celuk maneh Lah nyarek celuk maneh opo gek esuk iki? Lah, iya, Esuk kate joget maneh aku. beras wis entek ngono Ndak jagane kesuk iku, Mbak. Iya, Kesuk kan ketemu bekas-bekas iki maneh. lah iya Bu. Oh iya iya iya, siap. Sinten, Bu? Oh, yo, Bapak Rohman sama Mbah Ngasim. Pundi niki tiange? Oh, Mbah. Monggo, Mbah. Ya, monggo. Ya, Bapak Rohman sama Mbah Nasim. Monggo. Ya. wedi tau ora aku lho Mas Sini Mas. Warepe lho. Kalau bisa terus teko buri. Gereke satu hujan karekes karisui andar gluduke apu oriko nangis opo tahang dirasakno arek ireng teko eman du Hey, hey. di eman kari seru riko tangisan aduh aja wedi kelangan dom jodoh sing bakal nglian yo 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 ayo Mas goyang Ayo Mas, joget bisa Mas. Hari manis kurang manis sampai kula Ho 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 yo. wis yo wis wong riko mikir sing kuno Yo. hari Yo. manis Yo. kurang manis sampai Hey. Was. Ho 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 yo. wis yo wis aku dipikir
joget tipis-tipis ya Mas. Wes, ayo Pak. Ayo, jogetnya Pak. Enak no Pak. Iya. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, kok ngeri kok mikir sing kuno. Kari manis, Kari opo? kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, ang dipikir apa karasa. Kari manis, Kari opo? kurang manis sampai gula. Wes ya wes, kok ngeri kok mikir sing kuno. Kari manis, Kari manis. yang manis. Ho ah ho he. Halo, Bu. Wes ya wes, ang dipikir apa karasa. Hei, matur nuwun Oke, Bapak. terima kasih.
Matur suwun. Sewelas sewu kilometer nyukur awakmu sing nate janji mulai ning aku sakwise ngrampungke urusanku tekadke masih ora tau ngalami ngadep minus siji mosok ra ditemoni tekadku mung pengen niliki
Oke. Sayang awak. Semua membuka ini bareng KPM Music. Terima kasih tentunya ucapkan selamat buat mempelai berdua Mas Robi Hermawan dan Mbak Novika Putri. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, selamat menempuh hidup baru. Dan juga terima kasih ada Eva Tatarnya Tata Busana Tata Kecantikan, dan ada Kurma video shooting dan fotografer, dan juga AM Audio Sound dan Tenda. Alhamdulillah saya dengan MC apabila ada salah kata yang tidak saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.